Gitu Pak ya. Enak. Masih gambar lagi untuk. Baju endal ning kene iki apa sih kile? Sampai kok mulas iki. Di luang-luang suwung. Sekira nang wong. Kok mulas. Oh, iki piye to? Aduh. Aduh. Nyati to Dul ke Mang. Dul. Dul. Mbokmu iki piye? Paling micin. Kapan mbokmu nek gayen jajan iki? Orang jajan mbokmu gayanan jajan. Aduh, yo larane. Dul. Mbokmu iki Dul. Coba. Coba iki no nggih. Iki buat cara Jawa ya, Dul. Dia paling ngene ya Allah. Oh, alah. Ya pelembokmu ke. Iki nama tulungan makmu ki Dul. Mas Arbayan. Iya, tulung. Pak. Nanti lho Pak ya. Pak. Ora teng glepangan kok apa to Pak? Ndang rene. Iya, Pak. Iya, Pak. Iki lho Pak. Iya, dadak aku to. Aduh, kasih. Mbak mar kok remuk. Aduh, Mak. Sandale kuwi. Sandale kuwi. Kone apa entar? Sandal. Piye? Gantal. Digantal. Aduh. Lho, Pak. Iki. Aduh. Iya, Pak. Kuliah dukun. Dukun, Pak. Kuliah. Aku sih kuliah. Ora lah bapakmu ndak bener kok. Masa aku. Wis to. Ini ndi gone? Iki kelasmu dukun iki jan. Kalau tak sewe dukun dan wae. Larang. Itu jemdak ya. Ini dukun. Aku mau ndak semua rancang. Piye? Sing wis iki lho. Ya, jelek dukun iki. Jelek Bapak. Oh, jelek. Apa namanya? Sabar. Sikile kencok-kencok, Pak. Sikile kencok-kencok. Kentul aja pakai suwi-suwi. Gimana tak kau ngoprok. Cilungas yang tekorengan. Tanah cilungas. Mules banget iki. Nggih. Tapi ya iki. Aduh. Ngali wae timbang rusak-rusak iki. Aduh. Tak boleh banyu yo. Yo. Mules. Oh, sikile nendang. Oh. Cantik ta. Iki kamahmu. Iya. Iki lho ono. Iki lho iki. Pak. Salah dukun. Iya. Endi lho Pak sing ati sunatne? Kok sunat piye lho? Lah opo? Bojoku abah. Lah aku tukang sunat to. Piye lho? Wong sampeyan yang menikon dukun ada. Dukun juga berani dukun sunat. Lah tidak omong. Ya seperti dukun aja dukun iki. Bocah candak cetek. Mbok arep gaya. Masa mbok malah kok sunat e? Apa nampakan? Ya ora apa-apa. Ya bocah ndak kenal. Tak golek dhewe lan apa wae. Golek bayi mbok mau ngalah. Ya aku tak pamit yo. Terus pun. Duh, banyak barang potong. Dan godok lagi. Banyak putih. Lah, kayak itu banyak. Tapi ya toka. Iya nih, ya tiba. Godok ya bang Wan. Iya cara nih godok banyak. Kok iya?
Monggo, Mbah. Mbah. Hanya apa nek? Ayo, Mbah. Panjang, Mbah. Halo, Le. Yang Le. Bujang sak lagi to, Mbah. Piro Le? Ya, piro Le. Oh, duit nambahmu iki. Aduh. Mules banget. Ini ketol saling. Ini kalau Mbah. Syukur Mbah. Piye, Nduk? Alah, iki to kerep metu to, Mbah. Iya. Arep. Aduh, Le. Iki bojomu arep bayan iki. Asih, Pak. Anu, cukupno. Mbah apa? Tutup iki. Arep lahiran iki. Nggih. Apa yo? Nanti lupa emang anaknya metu. Ini lori tak aneh-aneh. Sareh, Mbah. Ayo, Duk. Berarti, Pak. Namanya apa dia Nawi? Wis. Loh, anaknya sampean anak lanang ayu kan. Sampean anu, sampean adeni. Bagus, mak anakmu. Ini Pak Nanda adeni. Bagus. Menengok tadane ya, tadane anakmu lho. Mau yang Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Kok maturan kan? Oh ya piye Tak cerdasmu lek komat barang. Sampai maharmu lali aku adan. Allahu Akbar. La ilaha illallah. Muga-muga dadi anak sing saleh. Lagi. Salah to. Ndah. Dangdung. Ireng alim penger. Dangdung. Ganteng ya. Irunge kaya anu. Kowe Pak irunge. Rame dipendul. Ya wes iki anu wae yo, sarena wis lahir selamat, apik. Pamit. Nggih. Muga-muga Matur suwun Mbah. Nggih. Matur suwun. pamit aku. Nggih. Ngatur lho. Nggih. Yuk. Nggih. Hati-hati lho, Mbak. Nggih. Atusane lunyu lho. Lunyu kejeblak. Dul. Adikmu, Dul. Adikmu lho, tinggal nama adang iki. Adikmu. Lain lho. Bagus Ye. ora kaya rupamu. Wis bagus lele. Iya, bagus ora kaya rupamu. Ora nurun kaya receng ngamung. Bagus Irunge ndangir, Dul. Irungmu pesek. Nyatu iki umur 8 ya jelek. Imu toh? Ganteng ta kowe? Amit ngono. Amang, Wis ngale ngono. amang. Nyapa karo ngundang, Pak? Semoga kita menjadi keluarga bahagia. Amin. Jeneng sapa? Sing kakangane gendel. Iki Dul. Iki pantese kurang. Wah, kurang elek iki. Kaya jenenge anu kae. Tanggane kae, anake Yuni. Kurang. Wis tak sembarang, Pak, sak menjenengi. Tak bagus, irung bangir. Tengalin jendil, bentat diet. Ding. Jadi Pak emang dia anak apa enggak? Oh, yang lagi.
Ojo nangis ae ya, Le. Bapakmu urung eneng wonge metu. Ya. Bentot banget kaya gajah. Ojo nangis ae to. Ojo nangis. Dul. Adikmu nangis lo. Yang kita parane wong ini. Dul. Dul. Cup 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 cup. Dul. Iki parane. Adikmu tunggu ono iki lho. Meneng nggih. Meneng, anak bagus. Dul. Soleh. Ya, Mama. Adikmu tunggu ono iki lho. Nah, tanya bawon. Tunggu ono. Surat koyo aku. Sampai kok jajan. Tak keprok ndasmu lho. Iya. Jadi. Nyapa lho Pak, banget susah iki anak berat. Susah pilih. Kalau anakmu nangis ya, jajale ge. Bujang kono. Banget susah lho. Apa sing kok pikir? Mikir wayah ditonton nyanyi prank yo apa jadi ngene iki ora kabeh duit blas nyanyi. Giliran dikit utang Pak kok. Ojo pikir nemen-nemen ngono lho. Mesti pangga utang. Ini me tukini rong kesaur. Me samiran yo rong kesaur. Begini kita urung butuh iki ya, jeneng kok saro ora apa-apa. Jadi kayaknya lo pernah gusi. Apa ini? Wis dipikir kering yo golek utangannya nanti kono lho. Tidak saya kok pangga utang. Gendul kon utang gelem rayonan. Mak, agak nangis ae. Bocah kok kaya gajah. Ganteng aku. Ganteng aku. Mak, Nyanti makmu gak aku. Cinta ngalih. Ya wis, golek utang nyanti ngono yo. Pokoke usahane enak. Kebayine barang yo kaya celuk susu kae. Aku yo. Susahnya pangga utang, ya udah kok pangga utang iki. Ora lho nangis. Kendel nang. Kok nggone adike kok panah metu. Wis to jeneng sae. Bocah. Kok nggone kok malah tinggal maju. Menang, cup. Kira kaya tunggu rapi lho. Ora ngerteni gendul milih mbok repot kok wis tinggal maju ae to. Cup menang. Cup menang dia cup. Menang yo. Aku sebentar iki kudu menang. Yo. Guru. Gimana kan pun moro mati yang mungkin bisa lah jawaban pangapura lain cakap sing katanya tahun senang katulan jurusan pendidikan mungkin dari pun dan dari pun jagoan kayu pramilo dari pun sudah poin tinggi si jagoan bayi dan cukup polis komedi asal gula anu udah sebagai jatuh misalnya ya benar serta atas kepusian sebuah takut di coba menterangkan sampai menjadi dari sebuah